Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan, mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan, tansah mengkukulo panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun estu sansaya saged nderek Gusti mujudaken diri dados murid dalem. Nanging saderengipun kula tetep nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih nyengkuyung channel kula kanthi subscribe, like, lan komentar saha mbagekaken video renungan kula menika dumateng umat sanesipun. Matur nuwun. Nderek Gusti, kanthi dados murid dalem menika timbalan dalem tumraping awake dhewe kabeh sing percaya marang Gusti Yesus lan kepengin gayuh katentreman lan kawilujengan ing donya menapa dene ing sakmangke ing swarga lantaran Sang Kristus. Para murid ingkang tinimbalan dening Gusti Yesus bangun komunitas injih paguyubaning umat ingkang kasebut pasamuan suci. Lan temtu kemawon, anggenipun nderek Gusti menika boten tanpa risiko, ana konsekuensine. Awake dhewe yen dadi murid ana ing sekolahan menika nggih ana konsekuensine. Yen aku wis milih sekolah A, aku ra iso ning sekolah B utawa ning sekolah C. Lan mbok menawi cara-carane ya beda, seragame ya beda. Nah, nderek Gusti Yesus menika nggih awake dhewe kedah sadar bab konsekuensine. Ana risiko sing kudu awake dhewe tanggung. Yen ora gelem berisiko ya aja nderek Gusti Yesus. Mila ampun ngantos agama kuwi mung KTP. Kadang kala we nulis agama nggon KTP sok-sok isih bingung ditulis Katolik apa ora ya. Isih isin, isih pekewuh mergo mbok menawa nek konangan Katolik kuwi mengko ndak ana apa-apa, mengko ndak risikone gedhe. Nah, kadangkala tasih mekaten. Padahal nderek Gusti menika nggih cetha konsekuensine. Kedah ninggal maneka warni. Kepara awake dhewe kudu ninggal bapa biyung, ninggal anak, ninggal gawean, ninggal sedulur lan sanes-sanesipun. Lan menika tentu ora gampang. Ana ing urip padinan awake dhewe bisa ngrasakake nek wis udan utawa mendung peteng awake dhewe wis mangu-mangu le arep nderek Gusti umpamane mujudake le nderek Gusti kanthi ngriyayakake karisti ing gereja utawa arep sembayangan lingkungan utawa arep rapat ning gereja utawa arep dampingi anak-anak dampingi mis dinar nek wis udan utawa mendung peteng sok-sok ya wah mangkat ora ya budal ora ya apa diliburke wae utawa yen wis kesel mergo sedina wis nyambut gawe kadang kala ya gawean ngomah urung rampung isih kudu ngopeni anak-anak nek arep budal sembayangan mengko ngomah kapiran. Nah terus kanthi alasan sibuk gawean ngomah urung rampung ora budal sembayangan lan patah contoh-contoh sanesipun. Kula nate damel survei kecil-kecilan wonten ing setunggal paroki di analisa umat sing aktif lan nderek kegiatan lingkungan menika pranyata sing paling akeh dhewe yen umate rawuh maksimal 60% menika rata-rata. Pancen wonten saperangan lingkungan umate sing rawuh 80%, wonten sing 85%.
lan sidik-sidike sing rawuh 40%. Menika rata-rata nggih. Nah, tasih wonten sapirangan umat sing dereng aktif hadir mbuh nenggon misa neng gereja, mbuh nenggon misa sembayangan, rapat-rapat lan liyo-liyane. Termasuk dadi pengurus menika nggih dereng kathah utawi malah keporo nggih dereng wonten. Satu tim kepengurusan menika aktif kabeh. Paling sing aktif ya separone. Keporo malah ora ana separone. Menika kangge kula pribadi dados kaprihatosan. Ning mergo wis biasa nang ngendi wae ana, mila lajeng nggih wis lumrah. Mboten malih dados kaprihatosan sing ageng. Gusti Yesus lumantar wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi pranyoto. Gusti Yesus rawuh nimbali awake dhewe ora ngasto katentreman, ning malah ngasto pedhang. Bayangke menika. Padahal awake dhewe lindherek Gusti salah setunggal alasane menika lak pengin gayuh katentreman, ora pengin pasulayan, ning ngrasakake urip sing tentrem. Yen awake dhewe nunggu tamu utawi sinten sederek sing kondur, biasane kan sing ditunggu oleh-oleh nggih, roti, duwe, hadiah lan sanes-sanesipun. Ning nek sing digawa pedhang, menika lak arep ngejak gelut utawa arep nagih utang utawa karo nesu-nesu arep gawe perhitungan. Nah, menapa ingkang dipun kersakaken Gusti? Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti yang dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 32 sekawan kalajengaken bab 11 ayat 1. Suawi sami munjuk, Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso nganti ko dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani murid-murid dalem mangkene, aja ngira yen tekaku iki ngeteri katentreman marang donya. Aku ora ngeteri katentreman, balik pedang. Aku ngeteri pasulayaning anak karo bapak, anak wadon karo biyunge, anak mantu karo biyunge mara tuwa, lan sing tunggal saomah iku sing dadi mungsuhe. Sing tresnani marang bapa biyung ngungkuli tresnani marang aku ora pantes nderek aku. Samono uga sing tresnani marang anak ngungkuli tresnani marang aku ya ora pantes nderek aku. Lan sing emoh nampa salipe ya ora pantes nderek aku. Sing iman uripe bakal kelangan, lan sing kelangan uripe karono aku bakal nampa. Sing nampa kowe ya nampa aku, lan sing nampa aku ya nampa panjenengane kang utus aku. Sing nampa nabi marga anggone dadi nabi bakal nampa ganjaraning nabi, lan sing nampa wong utama marga anggone utama bakal nampa ganjaraning wong utama. Lan sing sapa aweh banyu secangkir wai marang sembarang muridku ora bakal kelangan ganjaran, mangkono janjiku. Sawise rampung anggene mejang murid 12, Gusti Yesus banjur tindak saka ing kono memulang ana ing kutha-kutha. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin.
Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, cetha banget nggih Gusti mejang para murid rolas bilih panjenengane rawuh ing donya ora ngasta katentreman ning ngasta pedang. Lan Gusti ugi ngasta pasulayan ana ing brayan. Wau dingendikake, aku ngeteri pasulayaning anak karo bapak, anak wadon karo biyunge, anak mantu karo biyunge mara tuwa, lan sing tunggal saomah iku sing dadi mungsuwe. Menika paring pitedah dumateng kula panjenengan piye-piye o bapak ibu jenenge Brayat. Menika pasamuan suci sing paling dasar, gereja mini utawi basa kerene Ecclesia Domestica, gereja rumah tangga. Ing mriku pasamuan suci ngersakake ana ing Brayat saged mawujud lan berkembang iman kapitadosan ya ing babakan liturgi, sembahyang bareng ana ing omah, maca kitab suci bareng, gegulang iman kapitadosan bareng-bareng lan sak panunggalane pewartaan kados pundi tiyang sepuh dados katekis pertama lan utama ngajari anak-anak sembahyang, asung tulodo anggone sembahyang, jelasake apa maknane iman kapitadosan Katolik, nepungake anak marang Gusti Yesus, sapa kuwi Gusti, sapa kuwi Allah, apa kuwi dosa, apa kuwi setan lan sak panunggalane. Ing babakan amal kasih utawi pelayanan kemasyarakatan, kados pundi tiyang sepuh asung tulodo lan pangertosan menggaing tumindak sae dumateng tiyang sanes, kerja bakti, gotong royong, hormat kinurmatan lan sanes-sanesipun. Bidang paguyuban kados pundi tiyang sepuh suami istri ngajari anak-anak urip sing rukun, yen ana masalah ana perkara dirembuk kanthi penuh katresnan, ora kanthi emosian, tinarbuka jujur lan sak panunggalane. Ing bidang materia utawi kesaksian, kados pundi tiyang sepuh dados tulodo menggaing bangun pasrawungan sing sehat, sing becik, sing apik. Nah menika salah setunggal gegambaran Brayat dadi Ecclesia Domestica. Kanyataanipun kula panjenengan kedah ngakoni nggih, 5 bidang pilar gereja menika mboten sedaya melampah ana ing Brayat. Umumipun Brayat kuwi mung golek duit nyambut gawe, golek duit nyambut gawe. Sembayang bareng ya ora tau, nang gereja bareng ya ora tau, ngajari sembayang ya ora tau, gotong royong bareng-bareng ya ora tau, kerja bakti ning masyarakat ya ora tau. Awake dhewe wis sibuk marang nyukupi kabutuhaning Brayat. Menika ingkang sepisan, kados pundi Gusti ngersakake Brayat ampun ngantos malah dadi pepalang, dadi papan sing ora nyengkuyung anggone mbangun iman. Mila wohipun nggih macem-macem yen Brayat dereng mawujud dados Ecclesia Domestica. Bapak gelut karo anak, anak wadon gelut karo ibune, mantu karo mara tuwa. Kathah contone nggih ing bab warisan, goro-goro ditagih hutang mbokne, anak tega nganiaya, goro-goro mung dilokke wong tuwa, anak nesu-nesu, muni-muni keporo yo misuh-misuh. Gusti ngasto pedang, menika dados pratondo yen Gusti estu ngelingake awake dhewe kanthi tenanan. Ati-ati kowe, tak elingke tenanan. Awit menapa ingkang kaping kalih Gusti ugi ngemotaken, sing tresnani marang bapa biyung ngungkuli tresnani marang aku, ora pantes nderek aku. Sing tresnani marang anak ngungkuli tresnani marang aku, ora pantes nderek aku. Sing emoh nampa salipe ya ora pantes nderek aku. Katresnan dumateng Gusti kedah langkung unggul, langkung kathah, langkung lebet tinimbang dumateng tiyang sepuh utawa dumateng anak. Bangun Brayat
menika mboten namung aku mergo tresno karo bojoku karo anakku, ning mergo aku tresno banget marang Gusti. Lan anggenipun aku nresnani Gusti ya kanthi cara aku nresnani brayatku, nresnani wong tuwa, nresnani anak, nresnani bojo. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.